Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin jamaah majelis taklim rahimakumullah, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah atas seluruh nikmat yang diberikan kepada kita. Mudah-mudahan semakin banyak nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita, semakin sadar pula kita akan kebutuhan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kita semakin dekat dengan Allah dan Allah berkenan untuk memberikan nikmat-nikmatnya yang lain. Salawat dan salam semoga tetap diberikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panutan utama kita yang kita harap nanti fi yaumil qiyamah kita mendapatkan syafaatnya. Mudah-mudahan dengan bimbingan beliau kita semua bisa mengikuti sunnah-sunnahnya, akhirnya harapan kita akan terkabul fi yaumil qiyamah. Yang ketiga, malah kita awali kajian kita pada malam hari dengan bacaan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Pada minggu yang lalu kita telah membaca ayat-ayat Allah, hadis-hadis Rasulullah tentang menjaga kontinuitas amal kita, menjaga keberlangsungan amaliyah kita, baik itu sedikit ya ataupun yang sudah agak banyak, yang mengikuti sunnah Rasul perlu kita langgengkan, perlu kita teruskan sampai kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang berikutnya adalah fil amri ing dalem perkara bil muhafadzati, kelawan ngrekso ala sunnati ing atase sunnah wa adabiha lan tata kramane muhafadzah sunnah. Ini bab tentang perintah menjaga dan adab kita melaksanakan sunnah Rasulullah. Jadi diperintahkan memang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, di samping kita melanggengkan amaliyah kita yang mengikuti sunnah, sing wis karuan jelas mengikut sunnah ya. Enek sunah, enek perintah, enek contone iku perlu dilanggeng. Nek gurung enek ya ora usah sik. Ya nek bener lah, nek gak koyoke bener tibake salah, ini sak pirang-pirang. Jadi kita diperintah oleh Allah untuk muhafadzah, menjaga ala sunnati atas sunnah Rasulullah, wadabiyah, dan perintah untuk berakhlak, beradab, tata kramane orang mengikuti sunnah Rasulullah. Qala dawu sapa Allah taala, Gusti Allah taala, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa ma lan apa wae atakum kang wis nekani nggawa ing sira kabeh sapa ar-rasulu rasul. Apa wae sing digawa rasul nang sampeyan, sing disampekne rasul ning sampeyan, fakhuduhu mongko ngalapo sira kabeh ing ma. Wa malan apa-apa nahamkum kang wis nyegah sapa rasul ing sira kabeh anhu saking ma, fantahu mongko ninggalno utawa tinggalno sira kabeh. Allah dawuh apa wae yang berhubungan dengan agama Allah yang dibawa oleh rasul, baik itu enek-enek apa ngarani akidah, keimanan ya, enek syariah utawa undang-undang, baik yang mengikuti enek halal, enek haram, enek mubah, enek makruh dan lain-lain, iku urusan syariah. Enek sing urusan adab yaiku ihsan ya, apa wae sing digawa karo rasul, sing disampekne karo Rasulullah ning sampean, sing diwarahne
iku ndang padha-padha sampean gawe pedoman. Perintah Rasulullah piye? Ya wis kuwi. Contone Rasulullah kepiye ngono? Ngono kuwi, aja mbok tambah, ya aja mbok kurangi. Ya. Aja mbok leh. Nah, macam-macam soalnya. Ya aja mbok campur aduk karo liyane. Lah niku. Iki sampai syariat adzan kanggo salate dilih nggone saiki gitu. Dilih nggone ora ning adzan. Umpamane oleh dilih niku sing paling patut lah ya adzan salat Id, adzan salat graono, adzan salat mayit iki soalnya salat. Cara umpamane oleh lho iku. Iku malah dilih liyane. Ene guys tolak wereng. Ya Allah, ene adzan nggih tolak wereng, tolak omo tanduran, tolak tikus dan lain-lain. Engko ning pojoke sawah papat kuwi adzan. Nah, engko mlayu nang tengah iku komat. Ya patra ya bener, selama wae dhewe jek bengok-bengok ning kono ya tikus rawani mara, ngono ta. Nah, engko nek wis mulai ya mara meneh tikuse. Nah, wis gak enek swara ning kono. Ya Allah, iku enek perintah kok nggone Rasul, enek contoh kok nggone Rasul tapi dilih. Lah niku sing gak oleh. Dialih fungsikan gak oleh. Jadi mane dawuh Allah wa ma'atakumur rasulu apa wae sing digawa karo Rasul sing sampe ning sampean kuwi fakhudhuhu. Ya. Alap cekelen gawean amaliyah. Nah niku. Rasulullah kabeh wis disampe-nih. Maka Rasulullah itu sifat amanah. Gak mungkin Rasulullah itu menyembunyikan risalah Allah. Ya, tidak mungkin Rasulullah itu mengurangi risalahnya Allah. Ya, sidik jujur, beliau itu jujur, sidik amanah, tablik dan memang disampaikan. Guru enek Rasulullah atau gak enek Rasulullah itu menyembunyikan syariat, menyembunyikan akidah, menyembunyikan akhlak, enggak enek. Ya. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun. Dawuh Allah. Laqad kana yektine temen-temen ana iku lakum kedue sira kabeh fi Rasulillah ing dalem pribadine Rasulullah uswatun hasanatun utawi contoh kang bagus. Nah. Liman kedue wong kana kang ana sapa man iku yarjullah ngarep-ngarep kepethuk ning Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Bagi orang yang beriman kepada Allah, iman kepada hari akhir dan ingin mendapatkan ridho dari Allah di saat nanti kita menghadap Allah di yaumul kiamah, iku sangat dianjurkan, sangat diwajibkan oleh Allah untuk mencontoh Rasulullah. Baik itu Nabi Adam, Nabi Nuh dan seterusnya. Semua Rasul itu adalah uswah. Contoh terbaik yang boleh diikuti oleh semua umatnya. Ya. Lah termasuk awake dhewe umat sing keri iki contone ya Nabi Muhammad uswatun hasanah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, berarti bagi orang yang tidak ingin ketemu dengan Allah enggak mungkin mau mencontoh Rasulullah. Nah, liman kana yarjullah kanggone wong sing kepengin kepethuk Allah. Awake dhewe jelas gak mungkin to duwe Tuhan tapi gak pengen kepethuk Tuhan ini kan gak mungkin. Ya. Wong awake dhewe duwe kepala desa pengen roh kepala desane awake dhewe kaya apa sakjane. Jenenge kok sipolan tapi kok gak roh wong, kepengin petuk awake dhewe, pengen roh. Lha iki umpamane duwe Tuhan jenenge Allah, duwe sesembahan
jeneng Allah gak pengen kepethuk Allah juga mungkin. Lho, lah nek pengen kepethuk Allah, otomatis jalan yang paling lurus adalah beruswah kepada Rasulullah, bercontoh kepada Rasulullah. Ya. Tapi saiki kuwalik ya. Saiki kuwalik. Monggo saniki nderek para ulama ngono wae. Kok gak Rasulullah gak tau kecangking belas. Ngono lho. Sehingga banyak penyelewengan. Soalnya apa? Setiap orang yang disebut ulama itu pasti punya teori sendiri untuk melaksanakan agamanya. Berbeda dengan orang mukmin. Teori beragamanya orang mukmin itu senantiasa ingin mengikuti Rasulullah. Makanya kalau banyak penyelewengan, makanya akan timbul jenenge bid'atun hasanatun ya deh. Bid'ah hasanah. Niku enek sing muni ngono. Mboten ditakoki ketika sampean melaksanakan bid'ah sing disebut dengan bid'ah hasanah. Rasulullah tahu enggak kalau itu bid'ah hasanah? Iku jawab mesti salah. Rasulullah eruh, berarti nek Rasulullah eruh pernah melakukan ini. Di mana itu kamu ketemukan itu amalan itu? Kalau umpamanya Rasulullah enggak tahu bahwa ini bid'ah hasanah, sampean sudah mendustakan Rasulullah. Ya. Kalau mendustakan Rasulullah, berarti sampean sudah menuduh Rasulullah itu menyembunyikan risalah. Nyatanya Rasulullah gak eruh nek bid'ah hasanah. Ya itu pertanyaan sing seperti itu pertanyaan mematikan ya. Kalau ada orang beralasan ada bid'ah hasanah, coba ditanya. Ketika ada bid'ah hasanah, Rasulullah sudah tahu belum kalau itu ada bid'ah hasanah? Mesti jawabannya loro. Wis, Rasulullah eruh, berarti Rasulullah sampean eruh hadise ndi? Ya ngono. Nek Rasulullah gak eruh, berarti sampean menuduh Rasulullah menyembunyikan risalah. Bingung kabeh pisan. Itu sing marahi ngono iku sapa? Imam Malik. Imam Malik ku sing takok nanggone orang yang beranggapan ada bid'ah hasanah. Ditanya kalau Imam Malik, tahu enggak Rasulullah kalau yang kamu laksanakan itu adalah bid'ah hasanah? Wes gak iso muni wonge. Tak uni Rasulullah eruh berarti kudu mbok tunduknya hadise. Nek taunane Rasulullah gurung eruh berarti awake dhewe senuduh Rasulullah menyembunyikan risalah. Wong enek bid'ah hasanah kok meneng ae Rasulullah gak disampaikno. Berarti Rasulullah kan dituduh menyembunyikan risalah. Lah niki. Makanya bagi orang mukmin ya, ketika melaksanakan dinullah itu senantiasa berusaha sekuat tenaga untuk mencontoh Rasulullah, beruswah kepada Rasulullah. Kepiye Rasulullah nek poso, kepiye Rasulullah nek salat, kepiye Rasulullah nek zakat, kepiye Rasulullah nek berdagang dan lain sebagainya. Semua ingin ditiru. Kemudian Allah pun juga berfirman, kenapa kita harus mencontoh dan mengambil pelajaran dari Rasulullah di dalam segala segi kehidupan kita? Allah berfirman, wa ma yantiqulan orang ngucap sapa Rasulullah anil hawa saking hawa nafsune. In huwa ora ana utawi iku illa wahyun kejaba wahyu yuha kang den wahyuake apa ya ma. Awake dhewe dikongkon mengikuti sunnah Rasul, mengikuti anjuran dan ajaran Rasulullah. Kenapa? Karena setiap yang disampaikan oleh Rasulullah itu tidak berdasarkan keinginan nafsu Rasulullah dewi, tapi senantiasa dibimbing wahyune Allah. Ya. Dibimbing wahyu ben gak kleru Rasulullah. Masa dadi pimpinan kleru kula ya kabeh kleru. Soalnya pimpinan atau imam iku panutan, lan sing dinut kleru
nang nyemplung ning kali ya otomatis pengikuti nyemplung ning kali. Niki wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasulullah itu senantiasa mengucapkan sesuatu bimbingan kepada umatnya, baik yang bersangkut hubung dengan akidah, yang bersangkut hubung dengan syariah, yang bersangkut hubung dengan akhlak utawa ihsan, itu semua adalah bimbingan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Ya niki. Makanya awake dikongkon mengikuti sunnah Rasul. Alaikum bisunnati, wajib ing atase sira kabeh bisunnati cecekelan kelawan sunnahku. Wa sunnatil khulafair rasyidin lan sunnah khulafaur rasyidin sing papat niku. Ya, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Al-Mahdiyina kang tetep wong papat kuwi mang mengikuti petunjuk-petunjukku. Jare Rasulullah. Lah awake dhewe adoh karo Rasulullah ya otomatis goleki hadis Rasulullah yang sahih, ada yang dhaif, ada yang mungkar, ada yang maudhu dan lain sebagainya, ada yang mursal. Itu kita pilih. Yang betul-betul sudah sahih. Ya. Idza sahhal hadisu inda ahlin naqli fahuwa madhabi niku dawuh Imam Syafi'i. Ya. Ya Aba Abdillah nek nyeluk apa santrine iku jenenge Imam Ahmad bin Hambal iku kan santrine Imam Syafi'i. Ya Abu Abdillah, he Abu Abdillah, idza sahhal haditsu inda ahlin naqli fahuwa madhabi. Jadi gua Imam Syafi'i. Ngomong nang santrine Abu Abdillah, nek hadis kuwi wis sahih menurut ahli hadis. Soalnya Imam Syafi'i mengakui tentang kejelian Imam Ahmad bin Hambal tentang urusan hadis, luwih teliti ketimbang DE. Niku dawuh nek hadis wis sahih menurut ahli hadis fahuwa madhabi, maka hadis iku menjadi madhabku. Imam Syafi'i duwe madhab. Ya. Madhabnya adalah Al-Qur'an hadis. Ngono lho. Ada takoi Imam Syafi'i madhabnya apa? Ya Al-Quran hadis. Imam Nawawi, Imam Hambali madhabnya apa? Ya Al-Quran hadis. Nah. Jadi papat-papate Imam madhab itu ya runukui madhabe. Kabeh mengakui idza sahal hadis inda alin naqli fa huwa madhabil lawe dhewe ditakoi. Sampeyan madhabe napa? Ene jawab madhabku Syafi'i, madhabku Hanafi, ene madhabku Maliki, ene sing madhabe Soekarno. Tadi guyon to kuwi. Iku lucu. Madhabku Soekarno lah. Ya lucu to kuwi. Padahal imam-imam itu mengakui dengan dawuhnya masing-masing seperti itu. Kawe dhewe ngewengkel madhab Syafi'i. Lah terus nek kecuali ditakoki manhajmu apa lah kuwi kudune ngono. Madhab karo manhaj berbeda ya. Nah, nek manhaj iku cara seorang alim itu mengambil dasar hukum. Imam Syafi'i Al-Qur'an, terus al-hadis, terus kemudian ijma' sahabat. Iku manhaj ya. Bariku terus napa ngarane iki kias nek gak enek ijmae sahabat gurung enek mlebu nang kias iku papat. Hadi Al-Qur'an, hadis, ijma', kias. Nah, kias iki Imam Malik gak pakai, enggak enek kias kuwi ngono. Imam Malik tapi make jenenge istihsan. Nah, iku pokoknya sing dianggap apik dan berakibat baik itu dipakai sebagian, tapi iku pun pilihan orang pokok apik digawe ngono gak ngono. Ya kadang-kadang awake dhewe iki mang sing penting menurut wong-wong akeh apik
dilakoni ya wis iku sakjane sing duwe kekarepan utawa duwe pendapat seperti itu Imam Malik, dudu Imam Syafi'i. Tapi ditakoki sampean madhab apa Syafi'i. Padahal Imam Malik ku dilakoni. Lucu. Kadang-kadang Imam Hanafi. Nganggo analogi. Ampun. Niku kita diperintahkan oleh Allah wis apa wae wong mukmin sing disampaikne karo Rasulku jadikan pedoman. Wa manahakum anhu fantahu. Sing dilarang karo Rasulku ya tinggalen. Nah, sing Rasul gak nglakoni yo ora usah nglakoni. Iku urusan agama idza kana min amri dunyakum fa antum a'lamu bihi. Jadi Rasulullah. Nek urusan dunia, urusan perkembangan dunia, pertanian, peternakan dan lain sebagainya, iku sampean luwih ngerti. Nah. Lah tapi nek urusan fa in kana min amri dinikum fa ilayya, nek urusan agama iku aku sing duwe hak. Lha ngono lho. Iku Rasulullah. Iku urusanku karo Allah. Sampean gak perlu melok campur tangan urusan agama. Jadi apa sing dilarang Rasul tinggalkan. Yang tidak dikerjakan oleh Rasul tinggalkan. Nah, niki. Makanya di sini ada 3 sikap, enek hadis qauliyah, enek hadis fi'liyah, enek hadis takririyah. Ketika Rasulullah mengizinkan sesuatu tapi enggak merintah, ya. Contohnya kayak sholat sebelum maghrib, ya. Sholat sebelum maghrib kamu takok, Rasul, sholat sadurunge maghrib itu enten mboten? Ya nek sing gelem jare ngono. Ya nek sing gelem. Artine oleh sholat sebelum maghrib 2 rakaat tapi enggak muakkad ngono lho maksude. Ya sing gelem. Lha ngono. Niku Rasulullah iku jenenge takririyah. Enek wong takok terus di omongi nek sing gelem. Terus maneh enek sing wong mangan nyambik ya, nyambik nek kene kan nyambik. Ono kono dop jenenge. Bahasa Arab kan dobun nyambik. Mangan nyambik tam-tem lah Rasulullah kan senengane kan paha. Dibagi lah Rasulullah bagian paha. Patane daginge sing akeh ning ngene paha kene. Iki daging apa iki? Daging dop. Ya Rasulullah ki moh ngono lho, moh mangan. Lah terus sahabat-sahabat terus kadung teh akeh ya. Iku tuh ragu. Rasul, lah napa niki haram? Gak. Lah nunggonku gak enak kewan ngene iki. Ngono. Jawabe Rasulullah. Rasulullah itu gak gelem mangan bukan haram, tapi kurang tahu metuki sing model ngono kuwi. Tunggale awake dhewe iki gak tahu-taune mangan nyambik terus dikai daging nyambik. Kira-kira gak doyan iku. Tapi aja muni haram. Mergo sampean gak doyan terus muni haram gak oleh. Rasulullah gak wani. Napa haram Rasul? Nggonku gak enek model kaya ngene iki. Kewan sing model ngene iki. Nah, itu takririyah dijare kan Rasulullah mangan ya ben tapi Rasulullah mau soalnya gak tahu roh kewan sing model ngono kuwi. Nah niki nek Rasulullah ninggal ya tinggalan tapi enek sing jenenge takriri Rasulullah perintah ya ora nglarang ya ora. Iki dilakoni ae. Jadi kita tinggalkan kalau betul-betul sudah tahu bahwa ini enggak dikerjakan Rasulullah apalagi urusan amalia ya. Itu sangat-sangat berhati-hati ada orang beras ae. Pokoknya sapi direken apik ya wis disetujoni karo wong-wong. Allah kira peduli mau setujoni utawa ora, ngono lho. Mau setujoni nek Allah ra setuju ya panggah haram. Masih mau ijma ritek ta wis. Wong sak ngalam donya ijma bahwa salat itu kayak pendapatnya Panji Gumilang, salat itu belum wajib bagi kita. Ngono. Puasa juga belum wajib bagi kita. Kenapa? Karena negeri kita bukan negeri Islam. Ya. Umpamane wong sak donya sepakat karo Panji Gumilang, Allah kan panggah, salat itu wajib. Lah panggah ngono. Wis sepakat ya Allah kula niki. Sepakat oleh.
Wong sing duwe hak iki aku lek ngono ah. Sing duwe hak mengatur ki Allah kok disepakati yang itu wis oleh ngono. Ayo buyar tandingan iki ngono. Pun Qul dawuh sira Muhammad ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku tuhibbuna padha demen sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah fattabi'uni mongko padha manuta sira kabeh ing ingsun yuhyikum mongko bakal nguripake ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah wa yaghfir lakum lan ngapura sapa Allah lakum maring sira kabeh dzunubakum ing pira-pira dosa sira kabeh. Lah niki penawaran Allah. Muni Muhammad, nek sampean kabeh memang mengakui cinta kepada Allah, buktikan kalau kamu cinta kepada Allah. Contohnya apa? Ikuti saya. Ikuti Rasulullah. Kalau kamu cinta kepada Allah dibuktikan dengan cara mengikuti Rasulullah. Wong cinta nanggone Allah kok gawe acara dhewe iku ora cinta. Iku sing disebut dengan menserikatkan agama Allah alias bid'ah. Iku dibane musyrik nu ora ngandel. Wong kalimat kafir kudu diganti Innalladzina kafaru sak temene wong-wong non Islam, ya dah, lek ngono. Min ahlil kitab bicarane ka oleh nyebut kafir ya. Diganti non Islam nih. Berarti kan terus nek apa dawe Allah diganti ngono lah ya bingung kabeh terusan. Cara terusne iki lho. Innalladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina fi nari jahannam sapa to, terus piye nek ngarteni kuwi engko? Lha apakah kafir, ora non Islam. Nah, kalau kita atau kamu mencintai Allah, ikuti saya. Yuhyikum pasti akan dihidupkan oleh Allah imanmu, dihidupkan oleh Allah agamamu, dihidupkan oleh Allah syariatmu, dihidupkan pula oleh Allah adab dan ihsanmu. Ini janjinya Allah. Lah nek sampean mengatakan cinta kepada Allah tapi yang kamu lakukan bukan mengikut sunnah Rasul ya wis. Imanmu berarti mati, syariatmu juga mati, yang dibawa oleh Rasul itu mati. Ya. Kemudian adabmu kepada Allah juga mati. Lah piye wong Allah wis dawuh A wis sama lakoni B utawa C. Rasulullah ngkai contoh A wae dhewe digarap E. Lho. Selalu berselisihan kali Allah. Makanya orang seperti ini walaupun banyak amaliyahnya hakikatnya hatinya itu mati, enggak nyambung kepada Allah. Enggak nyambung kepada Rasulullah. Nah. Ya, contohnya saiki ngene. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifah wa dunal jahri minal qauli. Nah, ya dah. Sampai nek zikir nang gone Allah, wadhkur rabbaka fi nafsika ning ati. Masukkan dalam hati. Ya. Tadarruan dengan rasa rendah diri, rendah hati di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa khifah dan rasa takut kalau tidak diterima oleh Allah, persembahan kita, zikir kita tidak diterima oleh Allah, harus punya perasaan ya, seperti itu. Wa dunal jahri minal qauli, enggak usah banter-banter dari Allah. Niku ten Al-Qur'an surat Al-A'raf enten ya. Niku dijarne kalau jare Allah kaya ngoten niku. Nek zikir kuwi alon-alon ae. Dihayati betul dan khawatir kalau nggak terima ora usah banter-banter lah. Terus enek wong zikir iki banter-banteran. La ilaha kan ngomong iki. Enek sing sampai sekarat barang, semaput geblak-geblak ngene kuwi. Tik manggone iku yang lucu meneh nang isore wit-witan sing gawedi kuwi. Terus ngarepe enek dupone barang. Coba
Miturut sunnatullah enggak seperti itulah tata cara berzikir. Orang ini enggak mungkin ingat kepada Allah kecuali cuma lisannya tok. Ya. Jelas gak? Gak mungkin. Wah dikongkon alon-alon, dikongkon menghayati, tapi lanang wedok campur dadi sitok ning kono. Ya. Kalau orang ini mengakui bahwa itu adalah suatu kebaikan, berarti sudah menolak syariatnya Allah. Bahaya nih. Nah. Orang tak tolak mengaku berzikir lah, ya zikir yang disyariatkan Allah yang kayak apa? Anda kan kok ngono. Rasulullah gak tahu kayak contoh niku sahabat bahkan ulama-ulama aja meneh kok Syafi'i Hambali Maliki sak nisor kuwi lho tawen sing ngono kuwi. Ngono. Gak enek sing ngono kuwi. Lak nyar-nyari kiai. Nah, niki makanya ketika kita ingin mencintai Allah tapi cara kita mencintai Allah tidak dituntun oleh Rasulullah, jadinya adalah membenci Allah, membenci syariatnya Allah, membelakangi risalah Rasulullah. Ngene iki ate istighfar ping pira ae gak disepuro karo Allah. Wong wis melanggar kok. Dan orang seperti ini enggak mungkin merasa salah. Don. Wa qala ta'ala wa qala lan dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala fala wa rabbika la yu'minuna. Fala eling-eling wa rabbika demi pangeranmu Muhammad la yu'minunati ora dianggep wong beriman. Sapa wong iku kabeh hatta yuhakimuka saengga ndadekake hakim sapa aladina ing sira kabeh ing sira Muhammad fima ing dalem perkara sajaro kang padha pasulayan bainahum antarane wong kuwi kabeh. Sumalaya jitu mongko nene ora nemu sapa ya nas fi angfusim dalam atine nas kharajan ing keberatan mimma qadaita sang apa kang wis mutusake sapa sira ing ma. Wa yusallimu lan padha nyerahake sapa iku kabeh tasliman kelawan penyerahan kang sempurna. Lah niki demi Allah Muhammad tidak dianggap beriman orang mukmin yang mengatakan beriman itu sehingga orang itu mau menjadikan kamu itu sebagai penentu segala urusan khususnya agama. Nek wis ditentokne karo Nabi Muhammad wis diputusne karo Nabi Muhammad ya wis gak usah berontak, gak usah ngengkel, gak usah keberatan. Ngukumi napa ya Allah fima sajaro bainahum perkara yang dipersengketakan antara orang yang mengaku beriman. Hakime sampean Muhammad. Nek mbok putusi kok gak lega, gak lilo, iku berarti wong iku gak beriman. Tapi nek wis mbok putusi wis marem utawa dengan terpaksa tapi enggak berani merubah, lah itu berarti ada iman di dalam hatinya. Tapi kok cek keberatan, cek rumongso gak trimo nek diputusin Nabi Muhammad itu berarti imannya gak enek. Lah iki awake sak pirang-pirang iki. Ya disapi sak pirang-pirang. Nabi Muhammad nglakoni salat tarawih 11 ngene ya jek gak trimo ya jan. Tambahi aku lu gak kesel jian ngono lho. Urusane bukan kesel ya. Bukan kesel utawa gak kesel. Apa nek kesel niku 11 ae ngono ta ya ora. Ya apa jare Nabi Muhammad. Ngene. Iki wis ditetapnya karo Rasulullah kok jek gak trimo, lha iku berarti imannya kan gak enek kan. Enggak percaya kepada dawuh Allah, enggak percaya kepada dawuh Rasulullah, enggak percaya dengan piwulange Rasulullah. Maka tepat la yu'minuna. Orang itu sebenarnya enggak beriman. Wis karan Islam yo Islam.
Inna dina indallahil Islam, agama yang hak, yang sahih, yang diridhoi Allah cuma Islam. Lho saiki wong Islam sing akeh sing ngakoni bahwa agama itu semuanya sama. Enek, sak pirang-pirang. Oh, titele dhuwur kuwi yo kan. Bahkan kita pun nggak boleh meyakini bahwa hanya umat Islam tok yang masuk surga. Kau deh karo, ngono. Iku guru besar Universitas Islam Negeri, mboten kepethuk. Khalid Basalamah ditakoki, sampean sekolah mbiyen nek endi? Kon maca innal ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha. Baca artikan ini. Gak ngomong terusan. Sampai siapa tanya-tanya sama saya? Saya Khalid Basalamah, titel saya enggak jauh dari sampean. Wis gak ngomong kelakep. Garo ning mengko Khalid. Saya Khalid Basalamah. Titel saya enggak jauh dari sampean. Itu karo ning ngono. Itu meneng kelakep gak wani ngomong. Lah nek memang betul agama iku mang kabeh padha, lha apa sampean metengkreng ning gone Islam? Ayo nang Kristen kono, nang Hindu, nang Buddha kono. Nek kabeh padha. Wong Islam kok temal kaya ngono. Iku rusak tatanan jen masyaallah. Iki dina iki rusak Islam iki teko wong Islam dhewe. Ya. Diremuk-remuk dhewe. Terus sampai Allah dawuh seperti ini, kalau keputusan yang sudah disampaikan oleh Nabi Muhammad itu kok masih dipersengketakan, tidak diterima dengan ikhlas, berarti orang ini imannya belum ada. Karena apa? Yang duwe mandat untuk menetapkan hukum itu Nabi Muhammad dan rasul-rasul yang lain. Dan ditetapkan karena rasul gak terima yo, berarti kan iman kepada rasul gak enek. Dan iman kepada rasul wis gak enek, berarti iman kepada Allah yo gak enek. Berikut iman kepada hari akhir gugur kabeh. Terus fa in tanaza'tum mongko lamun padha pasulayan sira kabeh fi sai'in ing dalam suwiji-wiji, farudduhu mongko padha balekno sira kabeh ing sai'un ilallahi war rasuli maring Allah lan rasule. Nah, ini kalau Allah memberikan jalan keluar. Nek sampean bersengketa berbeda pendapat urusan agama atau urusan baik ilmu akidah, syariah atau adab, ya, kembalikan itu kepada Allah dan Rasulnya, kembalikan kepada Al-Quran, kembalikan kepada Rasul, yaitu al-hadis, karena Rasul sudah wafat, enekmu hadis. Coba dibalik nerono. Nek gak mau balik nerono, pecah wong Islam iki. Ngono lho, wis mesti pecah. Nah. Oh dibalekno miturut yaiku, miturut ustadku. Ustadku akeh, yaiku sak pirang-pirang. Pendapat dhewe-dhewe. Wong sak madhab seperang apa sak dulur. Imam Syafi'i karo muridé ya ora padha. Imam Nawawi. Wis ora padha. Ketika kita mengikuti pendapat Imam Syafi'i berarti kan meninggalkan Imam Nawawi. Ketika kita mengikuti pendapatnya Imam Nawawi, kita meninggalkan Imam Syafi'i. Ngono tak wis pecah. Lho enek. Contohnya apa? Salat jemuah. Salat jemuah menurut Imam Syafi'i, satu desa walaupun itu desanya luas harus hanya ada satu masjid tok yang boleh dipakai untuk Jumatan. Kok satu desa ini ada dua masjid yang pakai Jumatan, sing luwih enom kudu dipateni. Jarumane kene dhisik dhewe, terus enek neh nduk kono ngedek nih. Lah sing kedua iku kudu di stop, gak oleh rene. Ngono. Kudu satu masjid. Iku Imam Syafi'i.
Makanya bagi orang yang bermadzhab Syafi'i ditakoi, ketika sampean melakukan sholat Jum'ah dalam satu dusun ada 3 Jumatan, iku sah pora. Ya. Nek apa menurut sampean sah, Imam Syafi'i mengatakan tidak sah. Kabeh Jumatane gak sah. Lah nek menurut Imam Nawawi murite sholat Jum'ah itu berapapun boleh. Sing penting cukup jamaah masing-masing masjid 40 wong. Lho ngono. Hati pada sak dusun enek 10 masjid, 40 gitu. Sah kabeh menurut Imam Nawawi, murid Imam Syafi'i. Lah ketika kita mengikuti Imam Nawawi berarti kan meninggalkan Imam Syafi'i. Gak melok aku Imam Syafi'i. Lah piye? Ah iku rasa kabeh kok Jumatan. Lah termelok sapa? Imam Nawawi ae. Berarti kan madzhab dudu Imam Syafi'i. Lek ngono iki. Nah, berarti mencela-mencele ini jenenge. Nek Syafi'i lah terus. Nah, ngelak bingung dhewe. Lah sing dialog iki manhaj ya. Nek Imam Syafi'i umpamane ngombe teko gelas kene, awake dhewe aja mendelok aja apa nek ngarani goleki tetesane Imam Syafi'i ya padha ngombene nek kene ngono lho. Iku nek melok. Nek Imam Syafi'i iku mang jiko teko Al-Qur'an, jiko teko hadis, ya wedhe melok rono ben padha. Ngono. Lah nek ngenteni pendapate iku beda-beda. Wong sing wong ngene iki nglumpuk ning ngene iki blek. Sampeyan kok mulai wis gak padha iku pendapate. Ketika mendengarkan ayat Allah ini yang sama ayatnya. Ngono. Gak padha. Tapi nek sampeyan cara mengambilnya, oh mang sing diwaca ana kok semiki. Padha jiku rene kok pun umpamane berbeda apa analogi berbeda pengertian iku gak geseh gak ado-ado. Ngono. Oga sampai apa istilahnya menimbulkan perpecahan. Nah niki makanya Allah dawuh nek sampean terjadi persengketaan apa wae urusan din ya dibalik nang Allah dibalik nang Rasul iku pun duwe syarat nek sampean jek percaya karo Allah jek percaya karo dina akhir. Lah nek sampean wis gak percaya karo Allah gak percaya karo dina akhir gak mungkin mengembalikan pendapat apa perbedaan pendapat iku mang nang rene mesti nang gone yaine dhewe-dhewe. Lah nek wis ngene iki gak mungkin bersatu mesti pecah. Nah. Salah apa? Allah mesti ditinggal nih. Allah kan ahad. Satu pedoman kita. Allah ahad. Lah nek Allah mesti ditinggal nih. Kate nang ndi coba? Enek sing nanggone dukun, enek sing nanggone yai, enek sing nanggone yai sing setengah dukun ya. Enek sing ustad barang dan lain sebagainya. Enek sing nanggone wong gendeng malahan. Nah. Orang mungkin bersatu. Lah niki makanya dawuh Rasulullah in kuntum tu'minuna billah nek sampean jek yakin jek beriman kepada Allah nek perbedaan pendapat balik nang Allah. Nduk Al-Qur'an enek ora, balik nang Rasulullah nek al-hadis enek ora. Nek gak enek ya wis gak usah dipekara. Gak enek. Ngono. Engko goleki maneh nang khulafaur rasyidin. Engko nek nemen-nemene kan gak enek analogi utawa dikiasne ilatnya terus maniknya asalnya kan saya enek syaratnya papat iki ora angger dipadani terus oleh ngono enek syarate ya asal farq manik ilat no. Iku syaratnya ning gone oleh mengkias ya wa qala al ulama padha matur iki kalangane Nawawi iki susunane Imam Nawawi kitab iki ya murid Imam Syafi'i. Maknane kalimat ila kitabillah wa sunnah yaitu maknane kalimat kembalikan kepada Allah dan Rasulnya itu maksudnya kembalikan kepada kitab Al-Qur'an wa sunnati dan sunnah Rasulullah. Niki nek awake dhewe kepengin muhafadzah ala sunnah
njogo sunnah Rasul sing wis diridani Allah Subhanahu wa taala. Apa-apa sing wis karuan jelas dalilnya kita lakukan. Kaumpamane enek perbedaan pendapat dikembalikan kepada Allah, dikembalikan kepada Rasulullah, yaitu sunnah Rasul. Mudah-mudahan dengan demikian sunnah Rasul akan terjaga dan tetap awake dhewe enggak meninggalkan tata krama nanggone agamane Allah, yaitu tetap menjadikan Allah itu tumpuan segala macam urusan, tetap menjadikan Rasulullah itu sebagai rujukan dari semua amalan-amalan yang kita lakukan. Mudah-mudahan dengan demikian Allah akan berikan bimbingan kepada kita sampai kita mendapatkan ridho dari Allah di hari kita kembali kepadanya. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf segala kurangan. Iyaya wa iyyakum bitaqwallah. Marilah tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.